ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa a'immatil hadithi wal mufassirin wa khususan la ruhi muallifi hadzal kitab al-imama Jalaluddin al-Mahalli wal Imam Jalaluddin as-Suyuti wa nafa'ana Allahu bihi wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima fid dini wa dunya wal akhirah. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baqarah ayat 87 ya. Qala Allah Ta'ala walaqad atayna Musal kitaba wa qaffayna min ba'di rusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina lan teman-teman wis paring sapa ingsun Musa ing Nabi Musa paring alkitaba ing kitab at-Taurata tegese kitab Taurat wa qaffayna lan ngetut mbureni sapa ingsun nyusuli mim ba'dihi ing dalem sause Musa birrusuli kelawan pira-pira rasul. Ayat ba'na tegese ngetut mbureni sapa ingsun hum ing ar-rusul rasulan ing seorang rasul fi athari rasulin ing dalem labete utawa mburine rasul sing liya. Jadi salah satu prinsip dalam agama ini adalah yang disebut dengan prinsip continuity and change. Kayak ada yang terus menerus tidak berubah, tapi ada juga yang berubah. Jadi beberapa rasul yang diturunkan oleh Allah itu membawa perubahan syariat. Ada juga sesuatu yang tidak berubah, yaitu tentang akidah iman kepada Allah tidak berubah ya. Min ba'di rasulin fi athari rasulin itu tidak berubah, tapi syariat bisa berubah-ubah. Wa ataina lan was paring sapa ingsun Isa ing Nabi Isa ibna Maryam kang dadi anak lanange ibu Maryam. Paring al-bayyinati ing pira-pira mukjizat. Al-mu'jizati tegese pira-pira mukjizat. Contone ka ihya il mauta kaya dene ngurepake pira-pira wong sing mati.
Nabi Isa itu punya mukjizat menghidupkan orang mati. Yang dihidupkan itu tidak hanya satu, tapi mauta, orang banyak. Wa ibra'il akmahi lan marasake wong kang wuta. Akmah itu buta yang asli, itu namanya akmah ya, buta dari lahir ya, itu namanya akmah. Wa ibra'il akmahi lan marasake wong kang wuta asli. Wal abrosi lan mareake atau marasake ing penyakit belang. Jadi orang buta sejak lahir itu diusap wajahnya oleh Nabi Isa, tentu saja karena kekuasaan Allah niku iso melek. Belang-belang niku bekas koreng sing ana kaya skrup-skrup niku di napa niku diusap kalih Nabi Isa niku langsung mulus. Wa ayyadna lan nguatake sapa ingsun hu ing Musa qawwaina tegese nguatake sapa ingsun hu ing Musa biruhil kudusi kelawan malaikat Jibril kang disucikake. Biruhil kudusi kelawan malaikat Jibril kang disucikake. Iku maknane ruhil kudus. Ruh teng mriki maknane Jibril, al-Qudus artinya yang suci. Min idhafatil mausufi utai lafal biruhil kudus iku setengah saking gabungake perkara kang disifati ilas sifati marang sifat. Jadi ruh niku mausuf, kudus niku sifat. Asline itu ar-ruh al-muqaddasah. Ar-ruhi tegese ruh al-muqaddasati kang disucikake. Jibrila ya rupane malaikat Jibril li taharatihi krana sucine malaikat Jibril, li taharatihi krana sucine malaikat Jibril. Yasiru lumaku sapa malaikat Jibril ma'ahu sertane Nabi Isa nggih, niki Isa berarti sing terakhir niku. Haitsu sara ing dalem arah-arahe mlaku sapa Isa. Falam tastaqimu mongko ora bisa amrih njumenengi sapa sira. Maksudnya njumenengi napa njumenengi ing nglarakake Isa. Falam tastaqimu mongko ora bisa amrih njumenengi sapa sira ae ing nglarani Nabi Isa, karena Nabi Isa disandingi terus oleh malaikat Jibril. Jadi ayat ini menjelaskan bahwa Nabi itu selalu ada yang mengikuti. Ya, dari nabi ke nabi yang lain itu terus bergantian sampai terakhir kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayat ini ingin menjelaskan kepada orang Yahudi bahwa yang mengalami perubahan itu tidak hanya nabinya dia, yaitu agama Yahudi. Karena setelah Nabi Musa pada akhirnya nanti setelah sekian ratus tahun juga lahir juga Nabi Isa yang merubah syariatnya Nabi Musa. Ya. Nanti Nabi Isa juga syariatnya dirubah oleh datangnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mestinya orang Yahudi itu tidak boleh bersikeras untuk tetap hanya memegangi Taurat, tidak mau beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi logikanya orang Yahudi ini keliru. Ya, mereka mengatakan pokoknya sing aku pedomane Taurat.
Lah di Taurat sendiri itu ada keterangan mengenai akan datangnya nabi akhir zaman, tapi mereka tidak mengakui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi aneh, jadi ngomongnya pokoknya berpegang hanya kepada Taurat, tidak kepada Injil, bahkan tidak kepada Al-Quran, tapi mereka sendiri tidak mau mengamalkan, melaksanakan berita atau mengimani berita yang sudah diberikan oleh Allah di dalam kitab mereka. Afakullama ja'a, mongko ana toh mongko nalikane teka kum ing sira kabeh sapa rasulun seorang rasul bima kelawan nggawa barang latahwa kang ora demen sapa sira, tuhibbu maknane tahwa tegese demen apa angfusukum pira-pira nafsu ira, minal haqqi setengah saking kebenaran, istakbartum mongko gumedhe sapa sira, takabbartum tegese gumedhe sapa sira, an ittiba'ihi niku aja keliru diwaca atba'i. Kalau atba pengikut, kalau ittiba niku masdar dari ittaba'a yattabi'u. An ittiba'ihi saking manut marang al-haq. Jawabu kullama utai lafal istakbartum iku dadi jawabe kullama ja'akum niku. Wa utawi jawab iku mahallul istifhami, manggoni makom istifham. Maksudnya iku ketika datang seorang rasul membawa berita informasi yang kamu tidak senang, apakah kamu kemudian takabur, gumede dengan cara tidak mau mengikuti mereka? Wal muradu tawi kang dikersakake bihi kelawan istifham iku at-taubihu, meleh-melehake. Kok iso gumede nek ana rasul anyar ora gelem mengikuti? Fafarikon mongko ing pantan minhum saking rusul, fafarikon mongko ing pantan minhum saking rusul, kadzabtum padha ngorohake sira kabeh ka Isa kaya dene goroh marang Nabi Isa, wa fariqon lan ing pantan liya taktuluna padha mateni sira kabeh. Jadi wong Yahudi niku nek ora seneng karo nabine, ya Nabi Isa niku digorohake, sebagian nabi yang lain dibunuh. Ya, seperti Nabi Zakaria, Nabi Yahya, itu semuanya meninggalnya itu dibunuh. Ada yang bahkan dimutilasi. Al-mudhari'u tawi fi'il mudhari' ning gone taktulun niki, wa fariqan taktulun, li hikayatil hali iku krana njeritakake kahanan al-maudiyati kang wis kliwat. Maksudnya dulu kamu selalu membunuh nabi-nabi yang tidak sesuai dengan keinginanmu. Ai qataltum tegese mateni sapa sira kabeh ka Zakaria kaya dene mateni Nabi Zakaria, wa Yahya lan mateni Nabi Yahya. Wa qalu lan ngucap sapa al-yahud lin nabi marang Kanjeng Nabi istihzaan krana geguyu, krana ngenyek. Ucapane ngene, wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma wa qaululan padha ngucap sapa al yahud lin nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istihzaan krana ngenyek geguyu,
Ucapane ngene, kulubuna ghulfun. Kulubuna utawi pira-pira ati ingsun iku ghulfun, pira-pira ati kang disumpeli. Iku ghulfun, pira-pira ati kang disumpeli. Jam'u aghlafa, utawi lafal ghulfun iku dadi jamake lafal aghlafa. Ai mughsatun tegese kang disumpeli, ditutupi, bi ughtiyatin kelawan pira-pira tutup. Fala ta'i wa ayai, fala ta'i mongko ora padha madai apa kulubuna. Ora madai niku maksude ora mahami ma ing perkara takulu kang ngucap sapa sira. Wong-wong Yahudi niku nek Kanjeng Nabi ndhawuhi niku ngomonge, mata atiku wis ketutup, aku ora paham lah kowe ora ngomong apa, lah aku ora dong karepmu kono ngomong apa. Sing ngenyeke pol niku kalih Kanjeng Nabi. Sampeyan umpama cerita karo kancane, terus kancane sampeyan ngomong, alah mbolah aku ora ngerti omonganmu ngomong apa. Kaya apa rasane atine to. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala, bala'anahum, balik nglaknati hum ing al yahud sapa Allah Gusti Allah. Bal utai lafal bal iku lil rabi krana faedah balikake. Balik artinya balik kahanane. Dah, kalau kamu ngomongnya kayak gitu tenang aja, pasti Allah laknat. Apa ada tegese ngedoake sapa Allahum ingal yahud an rahmati saking rahmati Allah. Wa khadzala, dibaca khadzala mane, wa khadzala lan ngasorake sapa Allahum ingal yahud anil qabuli saking nrimo pitutur bi kufrihim kelawan sebab kufure yahud. Walaisa lan ora ana apa adamu qabulihim, ora eneke nrimane al yahud iku li khalalin krana ana cacat fi qulubihim ing dalem atine al yahud. Artinya mereka tidak bisa menerima apa yang disampaikan oleh Rasulullah bukan karena atine tertutup, tapi ya memang karena karena apa? Lebih kepada karena kedengkian mereka sebenarnya. Wa qalilam ma mongko sithik banget yu'minuna padha iman sapa al yahud. Mau talafal ma iku zaidatun tambahan litakidil qillati krana nguwatake napa niku sidike iman. Krana nguwatake sidike iman. Ai imanum tegese utawi imane al yahud iku qalilun sithik jidan kelawan temenan. Iku qalilun sithik jidan kelawan temenan. Ya, bagaimana tidak dikatakan iman mereka sedikit ya, mereka sudah membaca di kitab ya apa Taurat mengenai akan datangnya nabi tetapi tidak mau menerima. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Walamma ja'ala ing dalem nalikane teka hum ing yahud apa kitabun kitab min indillahi saking ngersane Allah. Sifate kitab musaddiqun kang benerake lima marang kitab ma'ahum kang ana sertane Yahud. Ma'ahum kang ana sertane Yahud. Minat Taurat nyatane saking kitab Taurat.
Lah kitab sing teka mau napa? Huwa utawi kitabun min indillah niku iku Al-Qur'anu Qur'an. Wa kanulan ana sapa Yahud min qablu ing dalem sedurunge tekone kitab, min qablu ing dalem sedurunge tekone kitab, qabla maji'ihi tegese ing dalem sedurunge tekane kitab. Iku dulu mereka orang Yahudi sebelum datangnya Al-Qur'an itu yastaftihuna, podo amreh pitulung sopo Yahud, yastansiruna tegese amreh kemenangan sopo al-Yahud, alal ladzina ing ngalahake wong akeh kafaru kang podo kufur sopo alladzina. Yaquluna podo ngucap sopo Yahud, Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uts akhiraz zaman. Allahumma duh Allah, unsur mugi nulungi panjenengan na ing kita, alaihim ing atase alladzina kafaru, alaihim ing atase alladzina kafaru, bin nabiyyi kelawan sebab nabi al-mab'uthi kang diutus akhiraz zamani ing dalem akhir zaman. Ini orang Yahudi dulu sebelum datangnya Al-Qur'an, dia itu percaya kalau nanti akhir zaman akan turun nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, dan ini bahkan orang Yahudi dulu kalau perang melawan orang kafir niku wasilahnya itu dengan Kanjeng Nabi. Dalam kitab yang lain dikatakan, ini mereka doanya Allahumma ansurna alaihim bin nabil mab'uts akhiraz zaman. Jadi wong Yahudi dulu berwasilah kepada Rasulullah dan selalu menang kalau berwasilah kepada Nabi. Ya, ada keterangan yang menyebutkan bahwa mereka kalau mau perang melawan orang kafir itu mereka buka Taurat, dibuka di halaman yang ada keterangan akan datangnya Nabi akhir zaman. Terus tangannya ditaruh di kitab Taurat itu sambil berdoa, ya Allah, Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uts akhiraz zaman. Jadi dengan kepercayaan dia akan datangnya Nabi akhir zaman, dan Nabi akhir zaman itu dijadikan sebagai wasilah dalam berdoa. Koyo ngono dahsyatnya niki nggih menjelaskan mengenai betapa dahsyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dipakai belum lahir saja sudah dipakai untuk wasilah oleh orang-orang Yahudi ini. Bahkan di internet tuh ada berita ya, wallahu alam benar apa enggak itu di YouTube itu. Konon tahun 40-an ya, 40 sekian 1940 sekian ekspedisi Rusia itu para antropolog, para arkeolog menemukan bangkai kapalnya Nabi Nuh. Maka kemudian sekian tahun diteliti, katanya ditemukan dalam beberapa lembaran kayu yang ditemukan itu juga ada tulisan doa yang menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi doanya itu yang kira-kira maknanya itu, ya Allah, selamatkanlah kami dengan barokahnya Rasul akhir zaman, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Nuh saja niku berwasilah untuk bisa selamat dari banjir bandang itu, berwasilah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi itu. Saiki napa niku wong-wong Islam anyaran udah nuduh nek wasilah niku musyrik, wasilah kafir, masya Allah. Itu ada kitab judulnya Al-Wasilah
ya, memang jadi perdebatan ya. Ibnu Taimiyah juga menulis kitab tentang wasilah, banyak ulama-ulama yang jadi wasilah itu diakui oleh ulama-ulama salaf. Bahkan para nabi itu berwasilah juga kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita melakukan sesuatu yang baik-baik itu ya utamanya adalah berwasilah kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu orang Yahudi itu begitu. Sebelum datangnya Al-Quran, mereka sering berwasilah menggunakan nama Nabi yang tertulis di dalam kitab Taurat. Tapi falam maja'a, monggo ing dalem nalikane teka hum ing Yahud apa ma perkara arafu kang wis padha ngerti sapa Yahud ing ma minal haqqi saking kebenaran wa huwa utawi al-haq iku bi'satun nabi kautuse Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biyen wis kanggo wasilah-wasilah terus, tapi nalikane Kanjeng Nabi teka kafaru mongko padha kufur sapa al yahud bihi kelawan ma'arafu. Mereka itu sudah tahu kalau Nabi mau datang, tapi ketika mereka datang dikufuri. Kenapa? Lah niki wau hasadan krono drengki wa khaufan lan krono kuatir alar riyasati ing atase ilange pangkat utawa derajat dadi pengarep. Alar riyasati krono wedi ilange derajat utawa pangkat dadi pengarep utawa pemimpin. Mereka sebenarnya khawatir saja kalau saya ikut Muhammad, saya tidak jadi tokoh lagi, saya menjadi follower, tidak menjadi apa istilahnya sih ini trendsetter. Saya tidak jadi trendsetter, tidak bisa menjadi pembuat tren, tapi saya menjadi follower, gengsi mereka. Wa jawabu lama utawi jawabe lafal lama al-ula kang pertama iku dalan nuduhake alaihi ing atase jawabu lama apa jawabu saniyati jawabe lama kang kaping pindho. Falaknatullahi mongko utahe laknate Allah iku alal kafirin muga-muga tetep ing atase pira-pira wong kafir. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum ayyakfuru bima anzalallahu baghyan ayyunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walil kafirina azabun muhin. Bi'sama bi'sa iku saelek-eleke apa barang. Bi'sama iku saelek-eleke apa barang istarau kang padha dodol to adol sapa al yahud ba'u tegese adol sapa yahud bihi kelawan ma anfusahum ing pira-pira awak-awakane yahud ayhadha tegese ing bagiane anfusahum ayhadha tegese ing bagiane anfusahum minas sawabi nyatane saking ganjaran. Wa mau te lafal ma ning gone bi sama niku iku nakiratun lafal nakirah bi makna syai'an kelawan nganggo maknane lafal syai'an ai bisa syai'an istaro dadi tamyiz daripada lafal bisa. Bisa itu jadi khobar muqaddam yang mubtada'nya nanti ada di belakang. Tamyizun niku dadi tamyiz li fa'ili bi'sa kedue fa'ile bi'sa. Wal makhsusu tawi lafal kang dikhususake
bidzammi kelawan modo, kelawan napa niku maido, iku an yakfuru, lafal an yakfuru. Lah kedudukan an yakfuru sendiri niku dadi masdar muawwal sing dadi mubtada muakhar dari lafal bisa. Ayakfuru utawi niki mubtada muakhare dari bisa. Ayakfuru utawi yen toh kufur sapa Yahud. Ai kufruhum tegese utawi kufure Yahudi. Bima kelawan perkara angzala kang nurunake sapa Allah Gusti Allah. Bima kelawan perkara angzala kang nurunake ing ma sapa Allah Gusti Allah minal Qur'ani nyatane saking Qur'an. Bagian krana lacut maf'ulun lahu ta lafal bagian iku dadi maf'ul lah. Liyakfuru kedue lafal liyakfuru. Artinya mengapa mereka kafir? Karena bagian, karena kelacutan. Ai hasadan tegese krana drengki ala an yunazzila ing atase yen toh nurunake sapa Allah Gusti Allah bitakhfifi utai lafal an yunzila diwaca kelawan napa enteng wa tasdidi lan kelawan diwaca abot dengan tasdid an yunazzila. Ada yang membaca an yunzila, ada yang membaca ayyunazzila. Nah yunazzila niku berarti bit tasdid, nah yunzila bit takhfif. Min fadli saking anugerai Allah al wahyi tegese wahyu alaman ing atase wong yasau kang ngersakake sapa Allah ing man lirisalati marang kautawa napa niku lirisalati marang dadi rasul. Ya, min ibadi saking pira-pira kawulene Allah. Kenapa kamu orang-orang Yahudi kok bisa jengkel, hasad? Wong Allah mau mengangkat siapa yang jadi rasul itu ya terserah Allah ya, ala mayyasha min ibadihi. Ini dalil yang memberikan penjelasan kepada para santri ya. Sampeyan dadi santri jangan khawatir, nek pingin cita-citane dadi ulama, dadi kiai apa bisa, Pak? Wong bapak saya bukan kiai, bapak saya orang biasa-biasa saja. Lho niki dalile. Iso wae wong Allah niku yunazzilullah min fadlihi ala may yasha. Allah mengangkat nabi itu kepada siapa saja yang dikehendaki. Termasuk Allah memberikan hikmah, memberikan ilmu, memberikan fadilah, memberikan keutamaan kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Ya. Banyak orang-orang yang hadir dari keluarga biasa-biasa tapi belajar dengan tekun bisa menjadi ulama besar. Tapi juga tidak sedikit orang yang lahir dari keluarga yang luar biasa, bapaknya alim, baik alim, ternyata karena tidak tekun ngaji ya tidak bisa menjadi alim. Jadi jangan khawatir kalau fadlnya Allah bisa bisa diberikan kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Ya. Lah orang Yahudi ini termasuk yang tidak percaya kepada konsep ini bahwa Allah memberikan fadilah, keutamaan, memberi wahyu, termasuk memberi ilmu kepada orang selain orang Yahudi. Mereka menganggap orang yang paling berhak menjadi nabi ya orang keturunan Yahudi. Sehingga ketika Allah mengutus Nabi Muhammad SAW, karena drengki hasadnya mereka menolak kehadiran Rasul akhir zaman
yang sudah diberitakan pada kitab-kitab mereka. Faba'u mongko padha bali sapa Yahud, raja'u tegese bali sapa Yahud, bi ghadabin kelawan gawa bendu minallahi saking Allah. Bendu niku aja diwaca bendo karena bar mangsa nyembelih, bi ghadabin kelawan bendo. Lah kok bendo Pak ya wingi bar nyekel bendo. Lah kan nek wong marah-marah biasanya nggawa bendo, kalah. Bi ghadabin kelawan bendu minallahi saking Allah. Bendu niku amarah, murka. Bi kufrihim kelawan sebab kufure Yahud, bima kelawan perkara unzila kang wis den turunake apa mah. Unzila kang wis den turunake apa mah. Wa tangkiru tawi nakirahake, wa tangkiru tawi nakirahake, nakirahake lafal ghadab niku bukan bil ghadab tapi bi ghadabin dinakirahake iku lit ta'zimi krana ngegungake. Maksude ketika disebut ghadab niku amarah yang sangat besar. Ala ghadabin ing atase utawa sertane bendu kang weneh. Ala ghadabin ing atase bendu kang weneh. Orang Yahudi itu mendapatkan murka dari Allah yang tikel matikel. Bi ghadabin ala ghadab, dari satu ghadab ke ghadab yang lain itu tumpuk-tumpuk. Istahaku kang ngehaki sapa Yahud hu ing ghadab min qablu ing dalem sedurunge kautuse Kanjeng Nabi. Min qablu ing dalem sadurunge kautuse Kanjeng Nabi. Lah kenapa bitadyi'it Taurati, kelawan sebab nyiak-nyiakake Taurat, wal kufri lan kelawan sebab ngufuri bi Isa kelawan Nabi Isa. Jadi dosane orang Yahudi itu matikel-tikel. Kitab Taurat disepelekan, didustakan. Datang Nabi Isa dianggap sebagai orang yang murtad, kelompok murtadin dari Yahud, karena Isa nggawa agama dengan kitab yang baru yaitu Injil, sehingga Isa itu mau disalib ya, oleh orang-orang Yahudi karena dianggap merusak agama Yahudi. Kejar-kejar dia sampai suatu tempat, dia masuk ke sebuah rumah kosong, akhirnya padahal langsung diangkat oleh malaikat Jibril ke langit. Terus kemudian ada tokohnya masuk ke situ, begitu dia keluar, niku wong-wong niku weruhe niku sing pimpinane niku sing maune mlebu niku koyok rupane Nabi Isa, maka merekalah dialah yang disalib ya. Makanya Quran mengatakan wa ma qataluhu wa ma shalabuhu walakin syubbiha lahum. Mereka tidak membunuh Nabi Isa, tidak menyalib Nabi Isa, walakin syubbiha lahum, tetapi mereka itu dikelabui oleh Allah dengan orang yang diserupakan dengan Isa. Jadi tapi ketemu wong Kristen barang ya ora usah ngomong ngono. Kuwi cara Quran Pak, kuwi dudu Isa kuwi sing disalib kuwi, sampean ngopo apa jenenge percaya. Wis ben ngono percaya deh. Karena Quran menyatakan wa ma qataluhu wa ma shalabuhu walakin syubbiha lahum. Mereka tidak membunuh Nabi Isa dan tidak menyalib Nabi Isa. Ora iso. Wong wau wae di keterangane kan napa Nabi Isa itu selalu wa ayyadnahu biruhil qudus, ya kan. Nabi Isa selalu dikuatkan, didampingi oleh malaikat Jibril. Ora ana sing iso gawe madharat marang Nabi Isa. Artinya orang-orang yang kafir itu.
Walil kafirina lan iku tetep kedue wong-wong kafir adzabun utawi siksa muhinun kang ngasorake dzu ihanatin tegese kang duweni keasoran. Wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Wa idza qila lan nalikane didhawuhake lahum marang Yahud apa sing didhawuhake aminu bima anzalallah, aminu padha imana sira kabeh bima kelawan perkara anzala kang wis nurunake ing ma sapa Allahu Gusti Allah Al-Qur'ani ya Qur'an, Al-Qur'ani ya Qur'an wa ghairihi lan liyane Al-Qur'an. Qalu mongko ngucap sapa Yahud nu'minu bima unzila alaina, nu'minu iman sapa ingsun bima kelawan perkara unzila kang diturunake apa ma alaina ing atase ingsun at-taurati tegese Taurat. Qala dawuh sapa Allah taala wa yakfuruna hale padha ngufuri sapa Yahud. Al-wawu tawi wawu ning gone wayak purun iku lil hali duduh makna haliyah, artinya wawu haliyah. Wayak furuna hale padha ngufuri sapa Yahud bima kelawan perkara utawa Quran wara'ahu kang sakwuse mah, bima kelawan kitab wara'a kang ana ing wara'ahu kang ana ing dalem sakwuse mah. Siwahu tegese liyane ma unzila, siwahu tegese liyane ma unzila alaina niku wau au ba'dahu utawa sause ma unzila alaina minal qur'ani ya nyatane saking Quran. Orang Yahudi mengatakan aku pokoknya mung iman apa sing diturunake Allah marang ingsun yaiku kitab Taurat. Sebelumnya ya mbah aku ora ngerti, sing setelahnya juga aku ora ngerti, pokoknya aku ora iman. Pede sekali mereka. Wa huwa utawi ma wara'ahu, wa huwa utawi ma wara'ahu ku al-haqu, wa huwa hale utawi ma wara'ahu iku al-haqu perkara kang hak. Halun utai lafal wa wal haq iku dadi hal musaddiqan tur hale kang benerake, musaddiqan tur hale kang benerake halun saniyatun ta lafal musaddiqan iku dadi hal sing nomor loro muakkidatun kang naukidi lima marang perkara ma'ahum kang tetep sertane Yahud. Kul ngucap sapa sira lahum marang Yahud falima taqtuluna, falima mongko krana apa taqtuluna padha mateni sira kabeh qataltum ay qataltum tegese wis mateni sira kabeh anbiya Allahi ing pira-pira nabine Allah. Dikira Kanjeng Nabi Muhammad ora ngerti nek penggawane mbah-mbah dhek niku senenge mateni napa nabine Allah. Min qablu ing dalem sedurunge Kanjeng Nabi ing kuntum lamun ana sapa sira ana iku mukminina pira-pira wong kang percaya atau iman bit Taurat kelawan Taurat. Lah ya mereka itu orang-orang Yahudi ketika disuruh beriman kepada apa yang diturunkan oleh Allah berupa Al-Qur'an, mereka bilang aku hanya beriman kepada Taurat yang diturunkan kepada kami. Kami mengkufuri apa yang setelah itu
maupun yang sebelumnya. Lah oleh Rasulullah, oleh Allah, Rasulullah diperintahkan coba takokno. Kowe kok iso tapi kenapa kamu mengaku iman kepada Taurat, tapi kenapa kamu kok membunuh para nabinya Allah, nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya dibalik ngono wis ora iso ngomong deh. Ya toh. Waqad nuhitum lan teman-teman wis dicegah sapa sira kabeh fiha ing dalam Taurat an qatlihim saking mateni anbiya Allah, an qatlihim saking mateni anbiya Allah. Wal khitabu tawi khitab ning gone falima taqtuluna anbiya Allah iku lil maujudina tetep kedue wong kang padha maujud fi zamani nabiyina ing dalem zamane nabi kita. Ya, bima kelawan perkara fa'ala kamus agawe ing ma sapa aba pira-pira bapak moyange napa niku maujudin. Bima kelawan perkara fa'ala kamus agawe sapa aba pira-pira bapak moyange al maujudin liridhahum krana ridhone al maujudin bihi kelawan ma fa'ala. Meskipun pertanyaan ini meskipun yang membunuh para nabi itu adalah bukan orang Yahudi yang hidup pada masa nabi, yaitu al maujudin yang ada pada saat itu, tetapi tetap mereka ditanyakan falima taqtuluna anbiya Allah, ya, min qablu in kuntum mu'minin, sebab mereka al-maujudin, orang-orang yang ada pada saat Rasulullah diutus, mereka itu ridho dengan perilaku kakek moyangnya yang membunuh para nabi. Mereka membenarkan, ya bener toh, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, bahkan Nabi Isa dipateni. Bener tau wong mereka itu mau merusak agama kita. Padahal mereka sendiri itu mengerti dalam kitab Taurat penjelasannya bahwa setelah Nabi pasti akan ada Nabi yang lain kecuali Nabi akhir zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma taqaltumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Walaqad ja'alan teman-teman wis teka kum ing sira kabeh sapa Musa, Nabi Musa, bil bayyinati kelawan nggawa pira-pira mukjizat. Bayinat niku artine perkara ayat-ayat sing mertelakake, al-mubil mukjizat tegese kelawan pira-pira mukjizat kal asa kaya dene teken sing iso belah laut, ya. Wal yadi lan tangannya Nabi Musa itu bisa mencorong, begitu diangkat keluarkan dari sakunya itu mencorong. Wa falakil bahri lan misah segara. Summa takhadtum mongko nuli ngalap sapa sira kabeh al-ijla ing pedhet emas. Ngalap-ngalap ijl ilahan ing dadi pangeran. Mim ba'dihi ing dalem sause budale Nabi Musa, mim ba'dihi ing dalem sause budale Nabi Musa, mim ba'di dhihabihi maknane tegese setengah sause budale telungane Nabi Musa ilal miqati marang panggonan janji, ilal miqati marang panggonan kang menapa niku mikot di sini maksudnya panggonan janji mundut kitab Taurat, ya. Jadi Nabi Musa
berangkat menuju mikot. Mikot itu yaitu tempat yang telah ditentukan napa niku untuk Nabi Musa nanti menerima kitab Taurat. Wa antum utawi sira kabeh ku zalimuna padha zalim sira kabeh bittikhadhihi kelawan ngalap ijel, bittikhadhi kelawan ngalap ijel dadi pangeran. Niku diterangake pada ayat-ayat awal surat Al-Baqarah. Wa idh akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.